Aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyataning tresna kowe sumanding wong liya gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyatane tresna kowe sumanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing Oh
menawa bener. Bapak Dewa spesial buat ibu-ibu, tetap semangat ya Bu ya. Semangat Bu. Ibunya sambil goyang Bu. Gampang nampa lelakoni aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumading wong liya. Ta